Bangane nganggur tola tole iki aku arek mlaku-mlaku wo. Yo minimal anggere metu saka ngomah wo, mendarani tangga iki nyambut gawe. Masalah yo ora penak banget to nganggur ning omah gur plola-plolo kaya bolam kobong. Aku mangkat jam esuk wo ning kene wo, wayahe wong arek mangkat sekolah karo arek nyambut gawe. Dadi kene iki suasanane nek esuk indahe pol wo, kaya ulate bojo nek bar agek dikai jatahe lho wo. Dadi Mbeton iki berlokasi ning Sanggrahan, Umbulrejo, Kecamatane Poncong, Kabupaten ya Jek Gunung Kidul ya wo. Dadi ning Kecamatan Poncong iki gore nek siji iki wo, waduke wo, ya kuwi waduk Mbeton kuwi wo. Lah waduk iki selain dienggo objek wisata, ning kene iki ya fungsine dienggo mengairi wo, dienggo mengairi sawah sekitare kono. Masalahnya sekitar kono ku ya akeh sawah wo. Kayak irigasine ya saka tuk sungai bawah tanah sik ning Mbeton iki. Kayak mungkin seiring berjalannya waktu wo, gandeng oke wong do teko rono, mbah do teko arek wisata apa gur arek mancing. Selain awal mulane dienggo irigasi, kono ki ya saiki dienggo wisata wo. Iki awake dhewe sarak tekan wo, iki pertigaan iki awake dhewe belok nganan ya wo, ning kono wis enek plakate wo, wisata Mbeton kuwi wo. Iki anggere wis tekan kene iki padha karo awake dhewe wis tekan wo, awake dhewe mlaku lurus terus wo ning kene iki lak wis mlebu kawasane Mbeton wo iki. Wih kali ning kono biasane jek sok difungsekke dienggo ngumbahi wo, dienggo pengairan kolam. Jan nek masalah subure ki wetengen kene iki subur wo. Wit-witan ning kene iki apa-apa jek enek. Arek jarene kambil larang ning kene jek akeh kambil wo, dadi mungkin wong kene iki ora ngrasake kambil larang, beras larang apa-apa larang ora ngrasake wo. Ki wo awake dhewe wis tekan Mbeton ya wo saiki wo. Kaya sing sampean pirsani wo, saiki debit aire Mbeton kene iki wis uda, wis ora kaya dhisik. Mungkin karena pendangkalan apa karena faktor apa ya ora ngerti ya wo. Ning kene saiki iki banyune wis gur kari sethithik. Coba mantahane penontonku ki sekitar kono sing ngerti tekno ngopo banyu Mbeton iki saiki sethithik, tulung tulis kolom komentar ya wo. Men sedulur-sedulur ki do ngerti informasine. Karo muga-muga video iki ya rame wo, supayane men iki lestari difungsekke apa maune wo. Dadi Mbeton bali kaya jaman dhisik wo, akeh pengunjung sing teko, wisatawan sing teko, dadine perekonomian warga kene iki ya terbantu wo saka kene eneke wisata kuwi. Sapa ngerti kene iki iso dadi alternatif wisata. Sing wong teko ngertine gur pante, sapa ngerti nek kene Bali apik kaya jaman dhisik meneh, iso do wisata ning kene wo, rasa adoh-adoh tekan pante. Rekomendasiku nek arek rene iki yo rasa awan-awan banget wo, kisaran jam 09.00 kae. Ning kene sengingine urung patek dhuwur banget. Dadine nek cara view-ne iki iso pas wo. Nek awan-awan banget kene iki ya kemungkinan panas wo. Kejaba nek sampean iki gur arek lingguhan ning pinggiran kono wo, ning isor wit kuwi ning kono ya adem. Ning nek arek mlaku-mlaku ki ning kono ya lumayan panas wo mestine. Masalahe lak ora enek olang-alinge wo. Karo nek jam sore ya sore sisan wo, aja sore-sore banget. Masalah ning kene iki ya ora enek penerangane wo. Ijik minim penerangan wo kene iki wo. Nek yo kene iki jek rekomendasi wo, ki nek esuk pemandangane yo kaya ngene iki wo. Nek gur arek nggo kepentingan sosmed wae ning kene jek masuk wo, jek rekomendasi kene dikunjungi wo ki wo. Cah nom-nom nek pacaran bangane ado-ado wis kek rene wae, foto-foto tak rekomendasekke pokoke pacaran versi low budget yo ning kene iki wo. Wong ning kene yo ora nek jajanan blas. Dadine nek sampean arek rene kudu sangu saka ngomah wo, aja ngasih ora nggawa sangu. Lah ning kene yo kaliren wo, wong ora nek jajanan blas kene iki. Tapi nek ngerti pemandangan kaya ngene ngiraku yo ora ngelih wo, wong ning kene yo idume kaya ngene wo ki. Yo wis yo wo, ngono wae yo wo, ora kokan ngomong iki. Menawi kula enten lepat ucap tenan wo, du maksudku ngono kuwi. Aku njaluk ngapura yo wo. Nggih pun wo pareng.